Yo, kepada karo Mbak Rina. Yo. Mbak Rina lah. Dan jangan lupa like, comment, subscribe di channelnya Gandil TV. Terima kasih. Arep mangku. Gandeng no. Viral.
ibarat masnya kalau Mbak Rina. Afgan. Tapi ya apa kemajuan zaman ini karena pengen bergaul pada kancane. Kalau yang gaul ya. Loh, untuk motor-motor motornya bocok. Jadi aku boleh. Taiwan. Jadi nek apa ki sing wedok kesel sing lanang iki yo kudu iso ngayomi. Tangane piye ngene? Nggih. Kira kesel. Dadi nek baleke digendok. Kuwi kesel sik iki. Iki bojoku boyoke. Kae tak umare ben. Wakil.
Ayo dong.